Shallu ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tansah hanagungaken asmaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Ingkang sampun keparembapan daya pangaribawa. Tumandhut dumateng panjenengan sira sowan-sowan lan kula cekak. Lan ugi sedaya putra agung wonten ing Menggoro Tembara. Puji sesanti kunjuk katur wasan tahmid alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat bin salam ugi kunjuk katur dateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi syafaatipun bebet dumateng kita sadaya.
Winantu sagung kepawratan ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk. Katur dumateng para pepunden, para sesepuh. Kasepuhan pinanggung kunjuk Bapa Pangasta Praja wonten ing Menggoro Tembara ingkang dahat Udarsana. Pinanggung kunjuk sangya para pamirsa budaya, para pandemen budaya. Pametri budaya ingkang adiluhur. Sesanti kumbuli pamuja mugia kadining sedya rahayu nirbaya nirwikara tansah mangke ing rahaja ing samubarang kalir saking kawiwitan purwa madya dumugi ing busana. Kula nuwun kepareng suwan dalem sesarengan keluarga agung Anuraga Muda AMD Indonesia. Berdopo dawuh keluarga agung putra agung wonten ing Menggoro Tembara keparengipun nderek ngregengaken babaring beksa. Ana mung ambil pilih samangki kula sak kadang saking dhat AMD Indonesia. Anggenipun ngaturaken babaring beksa. Kathah kekirangan kalepatanipun kirang jubuh kalian kaluhuran seni budaya Jawi. Sewu lepat nuwun bunging samudra pangaksana. Para pamirsa budaya, para pandemen budaya, kadang seniman seniwati ingkang sampun kepareng anggeninggani. Nitik kawontenan medal ingkang sampun sawetawis dalu saking Pro Brikonco AMD Indonesia sampun siaga ing kati. Pramila kepareng amur wakani. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan, sugeng amir sani, babaring beksa AMD Indonesia. Sesanti hayu lan rahayu Durga pendak kala sirna nirbaya nirwikara Sang Anuraga Muda minggah wonten sasana. Kumbuli pamuja ayu lan rahayu tumanduk para kawula tasih wonten ing wewengkon Menggoro Tembara. Buku sik dupa kanthi welut pratandha. Kumbuli pamuja Mugia rahayu kang ngabeksa
Rahayu Kang Amiyarso Amurwaka carita kinarya babaring besaning Sang Anurogo Mudus Sang Yai paring jimak ingkang awujud kolor sakti binangka kangge betenging raga mugia Sang Anurogo muda anggen minggah punten sasana yuta tansah paring widodara para cantrik derek rakyat sesaji mugia widodara para pamirsa widodara sedaya keluarga manggura tembarang Sang Anurogo Muda katon agung gadah pideksa ingkang angasta idet urung retmo panjang janget rawis nyo sakepel sisi mat surya panjang ring
Sroma Wahyu Sang Hyang Sindra Kura Rupa Mangses Kadi Angin Bangsa Balke Prabau Silo-silo Kaplosa Satya lumayo mangungsi Kang Joko Surapada-rupa Prabdaya Guru Panjak Sigra Tancalan Prabdaya Bono. Para sura siaga ayo rawi-rawi rantas malam-malam kubur Budaca yo
AMT, AMT, AMT. Wong kang sang prawara kuswa maguruku kumewang gegeteri suara tetepku muruh suara pranciteng turangga pendeperi wong biara mangukung rajema mangkating prang umbira sing sang Budaling Sang Wara Anuraga Buddha ingkang budal saking Kutha Ngadreja Walasura siaga
Ojo turu sore kaki ono dewa nglanglang jagat nyanggeng pokor kencanane isine tunga tetulak sandang kelawan pangan yo iku pakaianipun wong meleh sabarna remo para kenya sampun paripurna anggen ane dibusana keparing wonten sasana yuda bidaling sang para kenya lir kadya ombak ing samudra cok cok budal cok yo yo